Bengi piye lo PK? Bengi ra PK aku dari tamu nih Dek. Aku meretak Tamu. Oh, main, pas dene main. iya pas dia main. Sik. Katanya mudah. Masa kok? Nggih, ngabet nggih. Aku lali rumangan. Ngomong piye butahe? Berarti iso nyentranan kayak sore. Enggak ora. Wis pulih Dek ya. Awakmu iki kleru ta ngono kuwi. Wis tak kandhani bolak-balik. Rugi niku kitchen. Apa teman? Krungu suara kucing. Krungu. Kalau tutupi. Wis tak kandhani bolak-balik to. Nah, apa-apa. Nah, apa-apa iki kondo sik. Kondo piye? Aku dadi moro kidul. WA nang di nomere ngono kok so. Oh iya. Tutuk menano. Ukuran iki wangel ndani kowe iki wong mokong cara mono wong iki. Bisa berapa? Ya wis pulih. Nah, ya wis. Nah, wis ya wis. Mbak Arum, terima kasih. Gas to Mbak Arum. Embus wae sing digas. Ya aku kalau 3. Terima kasih. Tolong diliki piye? Tenang to, tenang. Opo ki tenang. Ilmu entak dari kuwi diterapno to. Oke? Iki piye ngono kuwi, Mbak? Medeni bocah cilik kuwi. Delok gunung sing kene. Delok gunung sing ngetem. Sayang, terima kasih. Enggak bisi to kok. Ya sing tep lho, sing tep. Kenapa? Ono wong itu orang. Ora ono konku. Loh, terima kasih sapa ki? Mbak Arum ya, terus percaya nama Mbak Arum ya. Terima kasih Mbak Arum ya. Aku ya kalah. Aja ngono to. Gampang. Wis to. Wah, gondang Romana ya, Man. Oh, Mbak Osi, terima kasih. Duh ya, Cing. Man, aku keliru mek lawan, Man. Tuhan Mbak Osi ya. Ora kok ngono. Iki lho. Baru Sing penting iki ya kono ate to. Sing penting iki gadis to. kan saya ora akeh. Nah iya. Sing penting iki gadi. Ku apa dolan apa dikandani kok iki. Ini bener. Loh ya to. Sapa? Mbak Arum to? Mbak Arum. Iya, Mbak Arum. Nah iya. Wis to. Ngerjekeni mbake mbak aku we. Iya, Mbak Arum. Makasih, Mbak Arum. Makasih. Ya makasih sing akeh. Makasih, Mbak Arum. Nah iya. Wis gerang yo nuturi wae. Topikku ngomong ono kumise. Mas pancen guyu terus. Kandhani kok angel dari pengen kandhani iku lho angel. Ngatokno wong. Rencana sedurung median ora? Ngurungono sing TF sik dibuka. Apa? Sik sang. Malah mbadeki kok angel banget. Malah kolore dadi lho iki ra wong to Mas. Kandhani kok Mas. Nek dikandhani iki yo guyu wae. Surupan ya pancen lha iya. Nggih, Mbak Rasya. Wis matur suwun turung Mbak Arum. Wis lho Mbak Arum, makasih. Ya. Suwun. Suwun. Ora roman lho suwun ngono jarene. Rapopo to ngene.
mute gak serius yo ngono kuwi mute iki wangel rokokmu apa mbak mbok tuku awak Dik ya tuku ono lho Pak Dik kangen mbok tuku rokok aku Aku malah lali ngomong apa malah lali. awer topi loro ngono ya oleh rokok ya kan Ade Soleh nembe Mas nembe yo Soleh kibot Wah, masalah lu. lah ngene iki lho kaya kaku wong iki Barum. matur suwun Mbak Arum ngono meh Matur suwun Mbak Arum. ayo Tapi Mbak Arum. halo halo Mas Penceng lho Mas Soleh Iya, halo halo. Mas Penceng Halo masalah lu. Lah, lama tak jumpa ini. Apa nih tahu petuk. oh Pak Ade Soleh yo gas to Pak Ade gas kok gas eh langsung kompor pertanyaan dari netizen apa kuwi apa kuwi Tiga. Ayo digas. iya gas sepedaan ono piye sepedaan wong loro tak ternorno Lah aku dungen nih. mau ngatok Mbak Vika makasih ngono kuwi lho wong di bela nih wong tenanan kok Beda anak boyok. Boyok. pastero nah angel man kuwi Apa? Mbak Tiger repo ya. piye Mbak Tiger repo. Dolan. Oh iya. Masalahnya lho. lah yo dolan tak kunjungan sepeda Beda Tiger repo berapa nah? wah itu sepeda apa pun dah kok sok Masih. ya kok takut sepeda sing opo jenenge ra niat ngono kok nek di tenanan iki Gila BG. kok ndek kaos ngono berek gas Mbak Vika Makanan gizi gratis ora lho ya. nah iya iki ngajak roman saiki ngajak awakku tapi nek ajak tenanan yo nganggur nah ngono kuwi lho ndek opo ngono iki Cak omong tenanan nang MBG sing opo ngono iki laptop kok opi semalam karipan bro iku langsung gawe surat nikah wae Mbak oh curung ya ini ben pendekatan sih situ duet toh Mbak paling gak yo mari Rio kuwi jab wis entek marai saiki Yo. ngeruput kopi sik bolo Dilima. Mbah aku nih pandang situ atur wedhus pura wis para apa itu wedhus sing Terus aku tak wedhus ngomba kok so no. monggo Mbak Sinta ngopi nek UMJ sing mulu gak situ ngopi no oma sapa yang no mah no warung kok so Aku sih nomor. warung Karena iku kok model lagi kaya nomah kok warung kopi ini kok. yo nyantai lah boleh warung kopi sing nyantai sing sepi iso sorsabu lah yo iso ngomongin tenanan BWM nyatane yo ngono drengguyu diomongin tenanan wah katok aku nih aku legeng rasa aku iki sorsabu nggih Pak Ade Soleh sorsabu Terus aku tuwae ora ono le Mas tuwangan iki malah rendeng iki masa omah gitu, omah iso sabu.
Iya, misal sawo ku lho sawone gede. Omahe sama Nggih. misal sawo ta? Hmm? Omahe sama dia misal sawo. Oh, kuwi lho, ngar guyu wae kuncine gorong ngene Pak Purnomo kuwi. Sore sawo. Omong gak penceng iki gegeten kadang. Wes gelakno wong tok isine. Woi, cak omong tenanan ki ya ngono kuwi. Ento nih ngono iki. Woi, Galak nyeluk kanca, cek nyeluk. Ayo pendidikan gak ceng gone. Ya, pendidikan nih. Iya, baik terima kasih. Aku di training aku beda. Ayo njuk nebu training yo tang borong kok. Nah, terus tak gawe trainingnya ya. Di training wong yo ora dong terus. Tunggu yo wae. Keselek training katam ulang stowi. Lagi betul tenggene Pak Purnomo ngoten iki. Apa namanya itu? Lamongan, dong pring ngono lho. Piye tak tero? Kok koro masa tau dijak. Dengan mateni wong deh ngono gitu. Nimbah aku diporo gitu. Pak Pur ora sanggup kok iki. Pak ora sanggup sakit tur gawe. Halo bano pe, halo. Ilmu nomor apa tuh, Ceng? Mana di ilmu rawa rontek iki? Ya kelas kita mau ngerawa rontek. Iya. Kaya iku lho Mbak Kirno ku lho sing dicekel gedane iki lho, lagek gedane ngono ke Pak Pur. Ojo deh no resto. Rawa rontek. Rawa. Contoh lanang sing gabut. Nah niki wae sih. Purnomo belajar baik. Nah iki diceluk lho Jan. Monggo Pak Pur ningali niki lho Mas Penceng ajenge Ajeng. Ini ki ajeng Mas. Terima kasih, Mbak. Terima kasih. Teh Ais. Yuk, Teh Sela paling iki. Mbak Uut, halo. Oke. Mbak Vika. Thank you. Sopo kira ngilangi aku iki. Santai toh. Kowe mengae guyu tok lho. Aku umuran sampean tak. Ini nikah lo. Mas Deni Canan, terima kasih. Ya, makasih. Duh. Mas Deni Canan, terima kasih topinya. Kali dua. Orang lah ya. Apaan kali 2 sing opo? Ngono ki piye, Ceng? Iya. Kali 3. Ayo. Baik, nanti Mbak Vika mau. Tap ayo, Mbak. Nggih, ya. Yo, di sekali 3. Terima kasih. Kono kali. Kali ini 3. Umat ngono iki. Kowe katok to. Baik kan maci. Wih, sempil kembang pure. Terus, Teh Ais lali, lupa. Kowe bisa ngumpul ora sok? Bisa lah ya, Dewa. Oke, siap Komandan Peleton. Tapi ya, dua ini tak titik tora. Omong toh melete bolo. Buane tak titik pora jarene. Kadi seperti kayane iku lho. Ngelai wis boh. Tewe banget. Tak tewe ngarep petok. Ben penceng misal ngono ya.
main paling main. Ora iso berarti main paling. Nah iya, Mas mau golek Mas. Heeh.